Werkudara. Nggih. Iki dudu perkaraning Puntadewa. Gatotkaca Yat Majamu Yayi. Ana tembung kaya mengkene saka Setija Boma Narakasura. Kepiye mungguh nggone Siadi bakal nengahi perkara iki? Wah, Setija. Paman Jodipati kula wonten paring dawuh. Kowe wis dadi ratu, wis gerang. Kowe wis dewasa. Gatot anakku ya wis gedhe. Wah, aja nangis kaya cah cilik. Perkara iki dirampungke lanang padha lanang. Keparingipun Paman Jodipati, Gatot. Kowe kalah karo kakangmu Traju Trisna. Wah, gecek dasmu medal Jawi, Kakang Mas. Perkara kuwi nggo njepit ban. Ha iya. Nek wis pasangi para bane dijepit. Nek wis dipasangi ban dijepit nganggo para terus diwenehi sabun. Sabun ki aja sembarang sabun, Tru. Heeh. Sabun kuwi sing sabun dienggo bocah-bocah. Iya. Mergo sabun dewasa karo sabun bocah cilik iki beda. Heeh, bener. Kudu iso ngerteni. Ha iya. Sabun mereke sabun baby. Baby. Iya. Aja sabun genjik, sabun baby. Iya. Iya, iya. Ha nek wis dinehi sabun, bar dikai sabun, terus bocah mau terus dipasangi setang. Mergo para iki hubungane karo setang, iso nggo menggo ngalor, menggo ngidul. Ha iya. Ngetan utawa ngulon. Nek wis dipasangi bersetang terus dinehi popok. Dinehi popok, eling, bayi iki aja dinehi kathok, ning popok sik supaya pusere ya garing, bocahe ya ora radiasi. Lho. Radiasi kuwi lho sing kulite abang-abang kuwi lho. Ya wis pokoke ngono kuwi, Engko nek wis dinehi popok, ditaleni nggon wudel, terus dipasangi rantai. Ngono. Rantai iki disambungke antane pedal karo gir mburi. Ha iya. Supaya iso mlaku tanpa rantai ora bakal mlaku. Nek wis dinehi rantai terus diolesi minyak telon. Supaya bocah kuwi aja nganti masuk angin. Iya. Nek wis dinehi minyak telon, terus bocah kuwi dinehi sedel. Ngono. Bocah kuwi wiwit pit kuwi wiwit digendong. Dilelo-lelo supaya turu. Supayane bocah kuwi cepet turu, kudu terus diwenehi slebor. Supaya pit mau aja nganti banyune nyiprat kok nyipar. Nyiprat. Wah, ayo pinter kabeh. Iya, ya karang cah. Supaya aku ki ya aja ngewangi karo bojoku ya, Tru. Iya, tur Bagong ya iso buka bengkel. Ya iso nambal ban barang, Gong. Kepiye ta? Ngraket pit wae iso kok nambal ban ora iso. Aku wingi ora aku tukutan soplas pirang-pirang kae. Nggo ngopo? Nambal ban. Sing jeneng ban ki ora ditambal kuten soplas ya, Gong. Nganggo ban padha ban. Mula ban kae nek bocor dicemplungke nang banyu terus dirambang kae rak plupuk ngono to. Aku sing marek aku entuk ditoke. Oh. Wingi ana wong nambalke ban ora bocor. Tak cemplungke banyu tak coblosi papat blus. Kuwi jenenge rejeki ning ora halal kuwi. Walah sing ngomong sapa? Mbok ya semen tak tambal. Bareng tak tambal ki tambalane gegeden. Oh. Kuwi nggo mlaku ki digluk. Balekke meneh pripun iki Pak? Ganti ban jero. Tak ganti. Ha iya. Tok ganti. Duweku rak ban jero montor. Ha iya. Ban pi tak ganti ban jero montor, tak peksa. Peleke kan gedhe pit. Lah iya, nek bijengki gedhe banget peleke. Heeh, tak ulur. Weh. Bareng dipompa, lagi ditumpaki sing duwe jeblok. Wonge jengkelit memburi. Saiki aku mresake. Oh, Tekor meneh. Aku ki usaha mesti tekor kok, Truk. mbok ya rasa usaha kok ndak malah tekor. Petruk, Ngopo Kang Gareng? ayo nganggo nembang Truk ora omong-omong ndak. Juwarei. Ya.
Kowe dhisik nembang sing apik, engko gek aku gek Bagong. Ping 3 wae rasa werna-werna rasa akeh-akeh. Sore mau wis kebak guyon maton, sembrono parikena, sembur-sembur adas. Sing loro dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Amin. Ya. Nyuwun pambiyantune Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Bareng karo apa? Ana sing nyuwun gatik glindhing to? Ya. Cakepane sing saka Dinas Kebudayaan. Ah iya. Lek sami di ngono kae. Cakepane Ayu duwe dhewe, ya bocah sregep, bocah seneng nyatet. Sing lanang ya iso nyungging saiki. Ah iya. Pinter-pinter kan do golek duit. Aku kuwi ra ndek samben liyane, Tru. Ane rak bojomu rak mulang, dosen. Bayare wis entek dutang biyen kuwi. Jaman urung ana gawean gayeng ngene iki. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya mesti. Yen kang sia bebayane pagunungan rinosaan kongsi gundul kabeh ninong eleng-eleng bebayane ninong erosi kang akibate mahanani banjir sakiwa tengene mula becik ditanduri kang tetel mbok dipisah Kang tetela murah kapi demen kang diatur tinata rintik-rintik kang asile werah harjaning negari. Iya. Mula apa-apa ki ora sak penake dhewe, sak madya wae ya to. Ah iya. Ayo Gong ngendi kowe Gong? Wektune ndak selak ngoyak lakone mburi dawa. Ya, aku diganti pelok. Barang. Ya. Sapa sing nembang? Dandang kula banjet sing nyuwara Mbak Orisa. Ya, tibake gugur gunung. Ya. Orisa iki nek ora digugur maksudnya. Nek nganti meletus saiki. Yo ndak kentekan wektu, wis jam 3 kurang. Lakone mburi isih dawa. Ah iya, ayo diteruske sowan pepunden Pandhawa kok sajayana rapat pleno wigati. Iya. Kowe ngerti ora apa isine rapat? Sajae kok kaya arep anu napake kamulyaning Ndara Gatotkaca. Yo disowani yo reng ya. Ya. Nganggo gendhing apa sakarmu sing waton kepenak? Ya. Sing waton iso dirasake ya. Kabeh gendhing iso dirasake to. Iya. Coba nek sing ning gedhombyang ora karo-karuan. Iya. Janeng yaning nawaka kadilanget lambang pantepasulan utamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
langening kalanggiwana gelar pandhan muncara non lir kekonang sureng sorotetan padang kadanging pun Kakang Yayi Werkudara apa dene sira Yayi Arjuna barep kakangku apa lunten pindhaling ngadhawuh menapa Kaka Prabu persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging sira Kresna nggone pun Kakang ngangrantu lawan sowaning Atmajamu Werkudara ya kuwi Siya Antarja ingkang wis ndak utus paya sawana ning Praja Dwarawati ngwigati ambayongi marang rawing Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ewadene dina samengko Atmajamu Antarja wis katon sawana ning Praja Ngamarta mongko ora marengi rawing Kaka Prabu Dwarawati Timbalana anakku Antarja Purwamadya wusanane nggone diutus barep kakangku sawana ing Praja Dwarawati. Iya Dimas, Siadi lungguh ingkang prayoga. Yo barep kakangku ngestu wada. Atmajaning Sun Antarja wis katon sawana ning Praja Ngamarta, mara gagengger matura marang wakmu ing Ngamarta. Sewu-sewu kalabatanipun ingkang putra Tadawadana, Wah Prabu. Sawetawis kula sampun kelampan sowan wonten negaring Dwarawati lan menapa ing sampun paduka dawuhaken ugi sampun kula unjukaken resanipun Kanjeng Prabu ing Dwaraka. Nalika semanten Kanjeng Prabu paring dawuh bilih tasih kathah kewajibaning Praja ing Dwarawati ingkang dereng sagedipun rampungaken tumunten prasetyanipun ingkang putra tinimbang kula wangsul dhateng Praja Ngamarta. Mongko sak mangke ingkang putra nampi dukanipun Kanjeng Prabu saha Kyai Jodipati nadyan taunana windanana ingkang putra boten nedya wangsul dhateng Praja Ngamarta menawi boten sareng kaliyan Prabu Ndrawati. Iya sabanjure piye nggih Antarja namung ndadosaken kagiat raos sing manah sareng kula papan wonten alun-alun ing merpeki dhateng jasad kula inggih menika putra paduka Kakang Setijo Buma Narakasura ing nalika semanten satemah dados regejegan antawisipun ingkang putra pun Antarja kaliyan pun Kakang Setijo tumunten wanter timbalanipun Paman Garbaruji paring dawuh dhateng ingkang putra ing jangkar bumi bilih menapa ing kelampan wonten negaring Dwarawati mugi kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Prabu menggah kawontenanipun Kanjeng Ndrawati sumangganipun badhe metang nyatanipun sak mangke Kakang Setijo Buma Narakasura mapan wonten negaring Dwaraka lan Kanjeng Prabu Ndrawati mboten kedugi rawuh wonten negaring Ngamarta wa Darmakusuma. Permara remangus wanya ngambrang kadi karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati dereng ngantos paripurnamu Balwacana kadrenjo praptaning nalindring traju tresna Prabu Setijo Buma Narakasura tubrajeg tanpa harapan tentang ning samudra anglangut
limah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara gawe kaget penggali ingsun ora pangling atmajaning sun ing traju tresna sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana paman kula ingkang sumengka sowan paduka paman ing Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman Darma Kusuma ya nggir kulup ndak tampa liwat pangestuning pamanmu Tampanana kula pun dinggo jimat paribe ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan sumengka pengawak bajra ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Darma Kusuma nuwun sewu sawanipun ingkang putra pun Stijo estunipun namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka paman sak kadang kadeyan paman Jodipati paman Panengah paman Sawojajar tuwin paman Bumira Tawu supados sak mangke keparenga suka lilaning penggalih anyandhet anggenipun badhe paring kanugrahan dhateng pun Gatotkaca kadang kula ing pringgondani ngemuti lan kula aturi nyawang dhateng jasatipun ingkang putra pun Stijo paman sampun wangsul wangsul kula menika gayuh kanugrahan ewadene cabaring damel gagar wigar tenantuk karya sak gedhagan menika kula sampun nampi sasmitaning Jawata bilih nalindring traju tresna ingkang putra pun Stijo Bumanara Kasura pinaringan kaludhangan nedya gayuh wujuding Wahyu Senopati monggo kula mireng menawi para Pandhawa uga ndombani dhateng kadang kula ing pringgondani nedya gayuh Wahyu Senopati kula suwun kanthi sanget mugi welasa dhateng ing abdi utawi ingkang putra pun Stijo dinten sak mangke kadang kula ing pringgondani kula aturi ngawon lan Wahyu Senopati kula ing nedya ngukup paman Puntadewa bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrum sabaran katulu bukir moyak mayik saking Tyas Baliwur Werkudara iki dudu perkaraning Puntadewa Gatotkaca Yatmajamu Yayi ana tembung kaya mengkene saka Setija Bumanara Kasura kepiye mungguh nggone Siadi bakal nengahi perkara iki wah Stijo Paman Jodipati kula wonten paring adhawuh. Kowe wis dadi ratu, wis gerang. Kowe wis dewasa. Gatot anakku ya wis gedhe. Wah, aja nangis kaya cah cilik. Perkara iki dirampungke lanang padha lanang. Keparingipun Paman Jodipati, Gatot. Kowe kalah karo kakangmu Traju Trisna. Wah, gecek dasmu medal Jawi, Kakang Mas. Werkudara kok kaya mengkono nggonmu ngrampungi perkara. Tumraping Werkudara kaya ngene nggonku nglampungi perkara. Hukuming Werkudara ya ngene. Yen kowe masrahake karo Werkudara, kowe ora usah dadak kakehan gunem. Iki tak tanggunge. Wah, Gatot mudar ya wis ben mudar. Yen menang hukum kanugrahan ngono wae kok repot.